nomor ngimpo sapa ya? Mbah Dukun wae ya. Monggo. Betul lanang. Ini ya, Kon. Kondi. Sehat toh? Sehat. Ya, syukur. Ini jakong sik ana apa iki piye, Dul? Bengi-bengi turut kene iki piye ana apa? Hanya wis pisan dolan, kan pindone arak njaluk duit. Duit. Iya. Lah, mbahne iki tuyak-tuyuk kok ngene ora ndek duit. Wah. Oh iya apa Mbah ngapusi. Ora gawe tuku apa to? Ora tak tuku HP. Ngelung HP. Iya. Ah, ono. Iki jakong sik. Piye? HP piye? Anu ganteng iki wong corona di sekolah lah nggo HP. Dunya HP ra duwe, Mbah, ora tuku. Nek iki yo di Ngapura ya, Dul. Karang mbahne tuyak-tuyuk ana sing lurake. Yo anane yo adol kembang. Iki ngono wae di Ngapura mbahne kok ora ndek duit. Anu Mbah, amang ora ngene duitnya, nyong arek njaluk nomor, arek pasang nomor togel. Oh, cah cilik kok pasang nomor togel. Tapi iya nih Mbah, omongane njaluk duit ra ndei. Ayo mbahne iki ora ndek duit. Anane iki 2000 arep. Mak. Oh, 2000. Ngono wae. Kok tak nei nomor. Tapi udah nomor togel. Piye? Kowe ki iso ngoleh duit oke, iso nembus. Ora mang ngimpu-ngimpu. Apa-apa? Ngimpu kowe musrik ngerti ora? Oh. Oh, engko tak nei nomor tak catetake. Usih tak luru. Anu, garet. Nah, iki ki ngono wae. Piye? Nomor sandal iki iso nembus. Mbahne biyen gak enom. Nah, iki masang nomor piro ki? Meli semalu ijo ya kepot. Nah, ngono Dul. Ki nek arek pasang nomor, tak nei nomor ki. Iki nomor jimat. Menan Mbah. Yo menan, biyen gak nom-nomane mbahne, kan masange nggo nomor ki olehan. Oh, oleh bojo maksudnya. Ki wehnya ke jimat. Kok nomor HP Mbah? Nah iya kowe nomor WA. Oh. Ora sangepung-empung rono-rono nggo nomor WA kowe. Ngesuk samang tuku HP kon bayar mesti. Ngono wae iki men olehan nyong gandeng mbahne ya ora duwe duit. Cengko tak sumetake lilin. Heeh. Cengko dipus. Nah, kowe hamang ku dadi olehan. Nah, arang wis tuwa, otak watu wae. Lilin ge marai ampuh. Yo. Nek samang arep pasang nomor. Nah, iki ibarate yo nek jaman saiki kaya bocah-bocah ulang tahun kae. Nah, samang ora mang ulang tahun arep ritual pasang nomor. Nah, iki dipus. Nah, iki wis bejo mbok menawa engko nggawa nomor WA kowe masang nomor iso tembus. Iso ketuku HP, gandeng mbahne ora iso nyangoni ya. Oh, dasar mbahne kere ya, nggo nomor sane ndek ngono. Oh, alah. Cah sampean saiki kandhanane angel-angel, warahane angel-angel sing bujo nomor WA ora gelem nane duit nomor. Oh, alah, cah.